Ngopo to kok hahu-hahu? Kok irungku keri ya ni. Lah wong brengosmu nyekatel semono gedene kok. Mbok ora nganggo brengos. Golek sing nganggo brengos ya ana kene watu jenenge tak cepake kowe iki mengkari dadi pate kok rewel, Bang. Gatel e, rambuté dawa ngene iki. Nang pundake gatel. Golek liyane? Ya. Iki piye? Lah apik ngono. Ning kalusen Antasena kok raine kaya Bambangan kaya ngono kalusen. Antasena ki wong kasar kok. Bentuke kaya ya wis sing kaene sambung. Wah, jan ribet. Wis iki we. Ah, wis ngono. Ning aku ya nganggo mengkutha. Ora apa-apa. Kowe mengkutha aku mengkutha ora apa-apa. Wong patihe iki dulurku tuwa kok, mula ya derajate ya padha karo ratune. Ya.